dilaksanakan dening Jasa Marga lan ugi Adikarya ini adalah salah satu sedekah melalui gelar budaya untuk menghibur warga masyarakat di lingkungan Klaten sini supaya remen panggalihe padang sing dadi pamikire sakwise pikirane padang atine marem nyambut gawe ya saya sregep satemah warga masyarakat Klaten sedaya pinaringan murah rezeki ingkang melimpah ruah kebak ing barokah. Ya, kalau kayak kebumi bijak, bangsa yang besar adalah bangsa yang melestarikan budaya adiluhung. Terus asal luwih bangsa diukur saka budayane. Itulah namanya. Kula golekne kanca dhisik. Sapa? Si rong tau Wanda iki lho. Wanda malah. Si kakek iki cah iki yo. Kowe ora tau metu ya, Bu. Nggih. Wanda. Pindah. Wanda itu wanita idaman Anda.